dihukum bawae motor iki, supaya bayar pajak motor, ndak malah kena denda. Malah dolanan HP piye to Mas? Samsat iki selak rame, selak kebak uang, antrine suwe. Rasa khawatir to Bu, saiki bayar pajak kendaraan iso online. Gampang, iso saka HP dan iso saka ngendi wae. Cacet rampunge cepet, ora perlu ngantri ning Samsat. Iki lho, pajak kendaraane wis tak bayar lunas. Wo, nek ngono, terke aku ning salon wae yo Mas, mumpung montore wis kinclong.